Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى wa Dailami lan ngetokaken hadis sapa Imam Dailami hadise utruku ninggalo sira kabeh adunya ing donya li ahliha marang ahli donya ben diurus ahli donya sebabe fa inna man krana sedune wong akhadha kang ngalap sapa wong minha saking dunya fauqa mangluwehi bondo yakfi kang nyukupi apa mahi ing wong sapa wong sing goleke bondo kok ngluwehi sangka kebutuhane ujug-ujug mati urung sadar nek lho aku kok wis umur 27 akhadha mongko ngalap sapa wong min hatsfihi saking patine wong mau wa huwa halate dhewe layas urung ora rumangsa sapa wong saking semangate golek sangka ngluwehi kebutuhan iku ujug-ujug entek umure wa Tirmidzi lan ngetokaken hadis sampe Imam Tirmidzi az-zahadatu taizuhud fid dunya ing dalem dunya laisa iku ora ana apa zuhud bitahrimil halali kelawan ngaramno barang halal wala idoatil madi lan ora nyonyo bondo sing diarani zuhud ki ora kok ngene didit diobong iku ora zuhud iku gendeng iku nggih mangan lawe iwak pitik haram iku mari ora zuhud ora ngono pitik kuwi enak are haram la zuhud iku piye walakin tetapi ini az-zahadatu tesengaran zuhud fit dunia yang dalam dunia iku ala takuna yento orano siro bima kelawan bondo via dikasing ono ing tanganmu awsako iku luweh ngandalno bima kelawan ganjaran via dillah kang ono ing ngarsane Allah sing darani zuhud iku wong sing orang ngandalno dunia nglalah no marang apa sing digadai Allah. Boten usah banter-banter. Dilek. Kali treble niku dilong. Lah rata-rata kula jenengan iki nek sing nok tangan tek susah. Mongko Allah jin duwe pirang-pirang. Iku jenenge ora zuhud. Apa sing dinduweni Allah kula jenengan iki bingung. Nalika apa sing nok tangane kula jenengan kurang. Mongko sing nang ngarsane Allah dak tau kalong. Sithik era kalong. Menusa sak donya iki pomo njaluk kabeh dituruti kabeh. Saben wong siji njaluk donya sak isine iku ora ngelongi gadahe Allah. Kejaba mung kaya segara mbok celupi dom terus banyu sing kandel nok dom iku sing diwehna menusa. Jadi menusa iku ana pirang triliun. Angger wong siji njaluk bumi saisine diwehi kabeh. Sing digadai Allah ora kalong blas kejaba kaya
dom dicelupno segara terus sing kantelno dom iku sing diwena manusa. Dadi ya ora kalong blas ra. Ngono iku apa masuk akal lagi ini kok ora masuk akal. Sampeyan ana tengu 1000 iji. Saben duwe beras sak ton. Tengu 1000 iji mau saben 100 beras siji. Upama ora entek ah. Ngira. Tengu siji ku upama saben beras siji cukup wong 500. Ha iku beras sak ton dilongi rong glintir. Kalong. Kalong ta mboten? Ya ora kalong ora. Ku bandingane ngoten niku. Jadi Allah sing digadai kok menusa sak triliun iku njaluk kabeh. Saben wong siji ne njaluk donya sak isine dituruti kabeh. Iku ora ngelongi gadai Allah belas. Kok iso? Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ling iso kalong piye? Gusti niki menusa sak triliun njaluk bumi sak isine kabeh kun kasil. Niki meleh wonten meleh 2 triliun nyuwun kabeh kun kasil. Niki meleh wonten 12 triliun nyuwun kabeh kun dak wis. Sing iso ngentekno kun sapa? Menganggir kun dadi. Lah niku lah zuhud iku wong sing ora ngandalno sing nok tangane ngalahno sing digadai Allah. Wa antakuna lan yen to ana fi sapa sira fi sawabil musibati ing dalem nampa ganjarane musibah ida anta usibta nalikane utahe sira dikeki musibah sira lan nek kula jenengan nek nampa musibah kepengen ligage ilang kira loro ngelusi di eling kepengen ilang ligage mongko wong zuhud iku lenalika nampa ganjarane musibah iku luweh disenengi sahingga upama musibah mau langgeng dhewe malah luweh seneng niku gambarane wong zuhud ngoten iki. Wal kudai lan ngetokaken hadis sapa Imam Kudai az-zuhdu sing aran zuhud fi dunya ing dalem donya az-zuhd fi dunya terhadap donya yuri iku ngepenakake al-qalba ing ati wal badan lan awak wong kok zuhud ati kepenak awak enteng sebab sing dadekno pikiran akeh iku seneng donya sing dadekno sibuk awak kesel ya seneng dunya. Warau batu tai demen fiha ing dalam dunya tuk siru iku ngekeh-ngekeh nopo demen dunya alhamma ing susah wal hazana tegese susah. Wong seneng dunya iku nimbulno pirang-pirang susah. Sebab kabeh dunya ndadekno tekane masalah. Dunya nggawa susah. Dunya gawa bingung. Mulane semakin kathah dunyane semakin kathah masalahe. Semakin kathah dunyane semakin kathah bingunge atine, semakin kathah dunyane semakin sumpek, semakin kesel awake. Iku gawane dunya ki ngono kuwi. Lah nek wali, gene wali kok ora iso susah, ora iso bingung. Senajan wali yang gunakno donya. Sebab wali mboten nate nglebokno donya ring jero ati lho niku. Dadi ora tau masalah ora tau ring jero ati. Contone. Contone napa wong sing ora tau masalah kelawan donya. Hmm.
jenengan anake sing umur 3 tahun iku nek pakane kelangan mobil susah ta mboten? Sebab ora tau rumangsa duwe mobil. Tapi nek sing ilang setine susah ta ta? Mergo ndeke rumangsa duwe setin lho. Jadi semakin kathah sing rumangsa dinduweni, semakin kathah napa susahe. Nang mobile Pak Am sing rega 2 miliar ilang kok. Nangis ya ora, bingung ya ora, susah ya ora, sing penting setinan. Nggih. Wali, Mbah Wali mobile sampean ilang. Sing rega 2 miliar. Nangis ya ora, susah ya ora, sing penting wiridan. Mergo ndeke rumangsa duwe Allah. Ora rumangsa duwe mobil. Iki contone ngoten iki. Nek sampean nek kepengin roh wali dina iki ya delok aja cilik ning umur 2 tahun, 3 tahun iki wali. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Warobatu tai demen fiha ing dalem donya tuksiru iku ngekehno apa jemen donya alhamma ing susah wal hazana tegese susah. Lah saiki nganggur rambu gawe. Mau mbukae kesenengan ya keliru. Terus nganggur piye nganggur? Seneng donya ndadekno bingung susah. Nganggur piye nganggur wal bitolatu te nganggur tuqasi ndadekno atos alqalba ing ati ndadekno ati atos iku wong seneng nganggur adung piye sing bener sing bukae tapi aja atine kumantel ring donya mergo nek ora kumantel ring donya atine ayem awake ringan. Tandane ora kumantel nang donya, ora kepengen luru sing di luar kebutuhan. Angger sing wis cukup dipangan ya wis. Nah, menane sering kula matur, wong iku nek nuruti karep ora ana bare. Tapi nek nuruti butuh mesti ana mandheke. Mergo kebutuhan niku terbatas. Wong butuh mangan sak piring, tapi nek karep mangan areo sewu piring. Mulane bareng tok sewu piring sing sepiring dipangan sing 999 diinggakno lho. Padahal nginggakno bingung. Wa Tabarani lan ngetokaken hadis sapa Imam Tabarani tafarrahu ngosongno sira kabeh ing atimu min humumid dunya saking ruwet rentenge donya mastatotum selagine isih mampu sira atimu aja rekebaki urusan donya sak mampumu entekno sing asik entek senajan kuwi di omah di mobil di sawah di toko ning aja mbok lebokno nang atimu wong pancen ora mlebu ilang ya ora ndandeh wong ora mlebu ring ati atine ya ora susah ora piye. Contohnya, cah cilik niku wau. Ora tau mlebu ring tu, ring atine dunyane niku. Fa innahu krana sedune kelakuan manutae sapa wong kanat iku ana. Adunya apa donya iku aksara hammihi sebagian besar krenteke utawa ruwet renteke wong mau. Wong sing urusan donya iku menjadi dominan nanggone pikirane wong mau afsya mongko bakal masyhurake ngetokno Allah subhanahu wa ta'ala atau ing kesia-siane wong mau kok ketok inone wong angger uripe kok sing difokusno ring urusan donya sebagian besar pikiran lan tenaga lan uripe kok ketok inone contoh
duwe truk disupir dhewe. Mergo ah tak undangno supir petang atau sewu, wah boy mantak supir dhewe ya. Iya nek Pak Mujur nek tepak apes tenggangan dawa bane mledos tengah wengi ketok inone tengah dengi gleput oli ndongkrak iban kancane wis do turu do ngipi do kumpul bojo ana sing wis mindo ndek bidel ngotaki ban trek ketok inone napa mboten gara-gara ngganduli pira mau petang atau sewu iya ini awake kuat ini ditambah awake ra kuat mulane wong kok sing dadi tujuan hidup dunya bakal diketokno inone dening Allah wong mau delok wong sing do korupsi ketok inone penjara durung kok nek wis bar gawa ninggal sejarah kelam ki bapake si fulan mantan koruptor waduh wis ketok inane ane sejarah iku mangke nyatet kabeh dadi wong dados pemimpin iki nek mboten ngati-ati nggawa sejarah sejarah niku penting diwaca anak putu diwaca bojo diwaca mertua diwaca tangga diwaca mantu wis awake ketok inane ijeh waja ala lan dadekno Allah sapa Allah fakrahu ing kepikirane wong mau didadekno baina ainahi antarane mripat lorone dadi tengah kene iki sing dingeti ngene aku lagi di mobil siji urung loro wis loro aku urung duwe telu aku urung duwe toko lagi siji aku urung duwe tanah sing tangguh cawisan anak-anakku aku rung duwe iku nok pucuk mripat kene tengah-tengah kene antarané mripat loro iki terus ana tulisan aku rung duwe iki terus nggih roh-roh umur entek dak roh rasane ketok inone ngasek dak roh rasane nggih omah wapi nani kerjane nok paran sesasi pisan lagi dituroni Masya Allah lenggai entek pirang pirang leng luru bojo milih sing paling wayu dilamar seakeh-akeh muli rong sasi pisan bojo ayu ning ngono dinggo rong sasi pisan mboe mana sedak roh rasane ngentekno duit bingung terus mergo sing dadi tujuan pokoke mung urusan donya. Wis ngono terakhir dak roh rasane. Tapi nek suwalike waman utahe sapa wong kanati kono apa al-akhiratu akhirat. Aksaro hammi iku sebagian besar tujuan pokoke wong wong sing uripe kok sebagian besar terpikirkan untuk akhirat jamaah mongko ngumpulake Allah taala subhanahu taala amrohu ing urusane wong mau digampilake kalih Allah tapi kan randi mobil mobile siji tok liyane dienggo apa-apa nek lunga-lunga nggo mobil loro ditumpaki kabeh nek numpak piye tapi kan omahe siji lah terus sampe ring dine urusane digambelno Allah wa ja'ala lan dakok dadekno sapa Allah ghinahu ing kesugihane wong mau didakok fi qalbi nok jero atine atine ngene alhamdulillah ampun gadah griya Gusti alhamdulillah ampun gadah kendaraan Gusti senajan second alhamdulillah pun kada tanah segede alhamdulillah jadi ini kebak terus alhamdulillah
Tapi nek dunyo sing dadi tujuan pokoke ora kok alhamdulillah. Piye kok lagi siji mobilku. Piye iki kok lagi, piye iki kok lagi no. Terus. No. Wa ma akbala lan ora madhep abdun sapa seorang hamba, ora ngedhepake abdun sapa seorang hamba. Bikalbi ing atine hamba ilallah marang Allah. Nek ana wong atine didhepno nang Allah, ora ana liya illa ja'ala. Kejaba ndadekno Allah sapa Allah qulubal mukminina ing pira-pira atine wong mukmin taghdu hale padha berangkat padha madhep ilahi marang wong mau bil wuddi lawan rasa seneng warahmati lan welas. Dadi yo seneng yo welas. Mulane para wali niku sampean delok. Mergo bendina atine didhepno Allah terus akhire Allah gawe atine wong mukmin madhep marang para wali mau kelawan rasa seneng tur welas. Mbah wali ape nikano anake kok ngene kuwi wis ana sing mikirno mobile, wis ana sing mikirno weduse, wis ana sing mikirno berase, wis ana sing mikirno tratake, wis ana sing mikirno kateringe, sing kabeh wis iku nyoto ora kok hari-hari iki wong anggere wis mulai atine didhepno nang Allah. Allah nggawe atine wong mukmin madhep marang wong mau bil wuddi kelawan rasa demen warahmati lan welas. Wa kana lan ana Allah subhanahu bikulli khairin kelawan segala kebaikan ilahi terhadap wong mau asra'a iku luwe cepet ling nuruti. Allah ling nuruti kaapian-kaapian terhadap wong mau luwe cepet dibanding liyane. Niku kegawa saka madhepe ati marang Allah. Wa syaikhani lan ngetokaken hadis sapa Imam Bukhari Muslim. Hadise qalat ngendika Aisyatu sapa Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ngendika ngene. Masyabi'a ora tawarek alu Muhammadin sapa keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora tawarek min khubzi sya'irin saking dahar roti gandum sya'ir yaumaini ing dalem mangsa rong dina mutatabi'aini kang neruntun. Dadi Kanjeng Nabi sak garwane putra putu boten nate dahar roti syair, gandum syair, rong dino neruntun warek boten nate. Jadi Kanjeng Nabi boten nate Senin warek, Selasa warek boten nate. Senin warek, Selasa ngeseh, Selasa ngeleh, Rebu nembe warek. Kemis ngeleh, Jumat ngeleh, Setu nembe warek. Jadi orang tahu neruntun rong dino warek terus. Iku Kanjeng Nabi. Hatta kubido sehingga kapundut sapa Kanjeng Nabi ngantos sak sedane. Wa Tirmidzi lan ngetokaken hadis sapa Imam Tirmidzi. Hadise kala ngendika Abdullah bin Mas'ud sapa sahabat Abdullah bin Mas'ud. Nama sare Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hasirin tenginggil kloso. Klosone aja mbok bayangno kaya kloso mriki. Godhong kurma dianyam dingge sare. Nek kepengin roh rasane blarak klopo anyam go turu. Engko macak rasane piye? Setunggal wektal Kanjeng Nabi sare teng kloso. Faqoma mongko tangi sapa Kanjeng Nabi waqot asar lan temen membekas ngetok apa kloso fi jambihi teng lambunge Kanjeng Nabi ngantos gegere niku gambarane kloso gudak-gudak. Fa
fakulna mongko matur kita para sahabat ngantos sahabat do usul ngeten. Ya Rasulullah do Kanjeng Nabi. Lawit takhadna mbok inggih diijini ndamel kita laka kagem panjenengan witaan ing lemek sing alus. Kanjeng Nabi mbok nggih niki sahabat do gadah karep ndamelaken panjenengan lemek sare sing alus. Siji dina garwane Kanjeng Nabi niku lemek sing didamel sare niku dilipat dados kalih. Akhire rada empuk kira. Bareng rada empuk, tangine telat sithik. Yo Kanjeng Nabi iso aku ndek mbungut turu kok iso tanek ono apa cah. Niku slemeke tak tekuk dados kali kersane empuk. Ha iku apa? Balekno neh. Nek kula jenengan lurung gon turu sing empuk ben ra nglilir. Wah. Wis ngono ijek kowe wase, kamare sing ra krungu swara apa-apa, dadi ora keganggu. Masyaallah. Saatu-atui aja Nabi nek empuk kuatir nek ra iso nglilir. Kula jenengan digawe sing empuk ben ora nglilir. Bareng sahabat ana sing usul ndamelaken lemek sing empuk, faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, mali walid dunya, mate apa to li kedue ingsun walid dunya terhadap dunya. Terus rumang samu aku iki nek donya mbok kan lapo. Bukan turu-turu ngono. Ma ana ora ana tengsun fit dunya ing dalam dunya iki iku illa karokibin kejaba kaya wong kang lagi numpak kendaraan istadzalla kang lagi ngaop tahta sajaratin nok ngisor wit sumarohan nuli berangkat maneh wataro kalan ninggal sapa wong ha ing wit mau. Jenengan duwe omah lenggoni omah sewidak tahun terus lunga-lunga aso nongi sorwet istirahat iku namung pirang menit gambarane urip nang dunya ngene iku. Kula jenengan ling urip nang dunya iki nek dibanding akhirat lah Kanjeng Nabi ninggih gambaran lunga-lunga ngaop nongi sorwet diluk tinggal lunga. Jadi ku rep nak dunia ni ku, ngap mengisar wet sediluk ni ku, pasti tinggal lunga. Masa sampai lunga ngap mengisar wet kau leren gelar kasur, leren tuku AC, leren tuku iki dikomplitil. Aku urung asek sempurna wis mulai. Lainnya kadang kulon jenengan keturutan urung keturutan kedisian mati. Saking sedilu eling urip nok dunya. Waruwiya lan diriwatake an Aisyah ta saking Siti Aisyah radhiyallahu anha. Radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Siti Aisyah. Lam yamla ora tau kebak jaufun nabi apa madarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shibaan krono warek kotu babar pisan. Kanjeng Nabi madarane mboten nate kebak mergo warek mboten nate. Selawase. Ewa semono walam ya busa lan ora ngandak-ngandak no sapa Kanjeng Nabi syakwan ing wadul ila ahadin marang wong suwiji. Randi opo-opo ora ono sing reti Kanjeng Nabi kurung dahar. Urung sarapan orang diopo-opo tidak ada yang ngerti. Coba kula jenengan lagi kekurangan pisan nih wong sak kecamatan ngerti kanggo wong diwaduli. Wa kanat lan ono alfa kotu apa fakir ahabai kulwe disenengi apa fakir ilahi marang Kanjeng Nabi minal gina dibanding sugih. Kanjeng Nabi sugih kali fakir milih fakir sebabnya apa?
Kanjeng Nabi mpun nate sugih ngungkuli Nabi Sulaiman. Nate fakir ngungkuli wong sing paling fakir. Bareng dirasa-rasakno enak, kepenak, enteng fakir daripada sugih. Mulane Kanjeng Nabi milih fakir. Kula jenengan fakir karo sugih milih sugih. Sebab napa? Urung tau roh rasane sugih. Mane cek kepengen ae urung tau roh rasane ku. Wa in setune kelakuan kana iku ana sapa kanjeng Nabi la yadhillu iku dadi sapa kanjeng Nabi jaian iku wong kang ngeleh. Yaltawi haling lempit madarane. Tula lailatihi sepanjang dalune kanjeng Nabi minal ju'i krana ngeleh. Kanjeng Nabi niku sedalu-dalu direwangi ngeleh madarane nglempit sewengi mboten dahar mergo saking ngeleh. Lho ngono iku lek angger esuk wayahe poso ya poso Senin pomo. Ora kok nek bengi sira mangan wetengku ngeleh aku ora poso mboten. Wayahe poso ya poso. Fala yamna umangka ora ngalang-alangi apa ngeleh Kanjeng Nabi. Fala yamna ora ngalang-alangi ngalang-alangi apa ngelehu ing Kanjeng Nabi ora ngalang-alangi siyama yaumihi ing pasane dina iku. Iku Kanjeng Nabi. Esok-esok Aisyah ana sarapan mboten enten Kanjeng Nabi. Ya wis tak poso. Padahal kuwi songi ra mboten dahar. Sedina mboten dahar. Lah kanjeng Kanjeng Nabi ra ndi apa-apa sing dipangan apa? Lho rumangsane. Padahal walau sya'a ka upama kersa. Padahal walau sya'a ka upama kersa sapa Kanjeng Nabi sa'ala tegese nyuwun sapa Kanjeng Nabi robahu ing pangerane. Jami aku nuzil ardi ing sekabiane gedonge kekayaan bumi wasimari halan sekabiane buah-buahan sing ana nang bumi rawa ragda aisyha lan sarwa tuluse sarwa enake kehidupane bumi fa'udia mongko mesti diparingi sapa Kanjeng Nabi. Niku kirang wau kalih ra wasimaroha wa ragoda aisyha niku godin ngono tok sing kitab kono ana. Padahal kok Kanjeng Nabi kersa nyuwun kekayaan sing nok bumi iki diwehno kabeh buah sing ana kabeh diteri kabeh. Walakot kuntulan demi yakti temen ana sapa ingsun Aisyah. Abeki iku nangisi ingsun lahu marang Kanjeng Nabi rahmatan karana welas. Aku kadang tak tangisi Kanjeng Nabi ling betah ngeleh. Rahmatan karana kasih sayang mimma saking perkara ara kang ningali ingsun ing Kanjeng Nabi. Kok betah ling ngeleh. Wa amsahu lan kadang ngelus-lus ingsun biati nganggo tanganku tak usap-usapno tak lus-lus ala batnihi marang madarane Kanjeng Nabi. Mimma krana arai perkara bihi kang tetep lawan Kanjeng Nabi rupane ma minal ju'i saking bangete ngelen. Kadang dilus-lus tidak isa Kanjeng Nabi. Jenengan kok ngeleh ngeten kok mboten kersa dahar. Kone aku arek mari aku lali ring wong pikir-pikir. Lan iki beda, Pak. Wong sing sugih mulai cilik iku nek nyawang wong rumangsane wong ku ya warek kabeh kaya ndeke. Beda karo wong sing mulai cilik ngeleh iku nek wis dadi wong sugih. Beda. Wong sing asale mlarat dadi wong sugih iku sing akeh gampang eling wong fakir. Kecoba nek dendam. Contoh dendam, wah aku ndek ben jaman mlarat lek. Aran dhe apa-apa nek tak pangan gedhe kowe dak ben melu rasane.
iki jenenge dendam. Wa aku lulan terkadang matur ingsun. Matur ngene, nafsi lakal fida, nafsi utai jiwa kula laka kagem panjenengan alfida, aiku kula dadosaken tebusan. Nafsi utai jiwa kula kanjeng Nabi laka kagem panjenengan alfida, uiku kula dadosaken tebusan. Kanjeng Nabi, kula tebusi awak kula. Yang Arab iku nek ajeng ngomong sing penting ku biasane dikawiti nafsi lakal fida. Lau taballagta mbok iya mundut sangu panjenengan minat dunia saking dunya niki bima kelawan bondo yaqutu kang ngei kekuatan apa maka ing panjenengan. Mbok jenengan niki mundut raketan kedhek panjenengan. Ben awake kuat dahar-dahar ketik nopo sepuli. Fayaqulu mongko dawuh sami Nabi ya Aisyah, hei Aisyah, mali walid dunya, mate apa liku keduwe ingsun walid dunya lan terhadap dunya. Terus aku urip ndok kandune iki mbok kon lepo, kok mbok kon mangan sing wareg sing enak. Ikhwani utai kanca-kancaku min ulil azmi saking para rusul ulul azmi wa minar rusuli lan saking pira-pira rusul liyane sabaru wis padha sabar alama ing atase musibah wa kang taima iku asyaddul wa dahsyat min hadza dibanding musibah kuwi Aisyah. Para ulul azmi wis do berhasil lulus ujiane padahal wis diuji berarti ngungkuli aku ning wis do lulus. Fama daw mongko wis padha nerusake lampah sapa para ulul azmi ala halihim ing atase tinggal wis do berhasil sukses. Faqadimu mongko wis padha sowan sapa ulul azmi ala rabbi marang pangerane mergo dolah hasil sukses sabar. Fa akrama mongko mulyake sapa Allah ma'a bahum ing panggonan baline wa ajzala lan ngagungake sapa Allah sawabaum ing ganjarane. Fa ajidu mongko nemu ingsun ing awakku Aisyah astahi hale isin ingsun intarafa'tu lamun enak-enakan ingsun fi ma'isyati ing dalam kehidupanku. Aku isin Aisyah nek aku mbokon mangan enak-enak. Nabi Nuh sukses nampa coba gedene kaya ngono. Nabi Ibrahim sukses nampa kudu cepune ngompa coba gedene kaya ngono. Nabi Musa sukses. Nabi Harun, nabi-nabi kabeh do sukses kabeh. Aku isin aku mbokon mangan enak-enak. Saiki para nabi rasul wis do sukses, sukses nanggone akhirate. Aku isin nek mbokon enak-enakan. Isin ayu qasira yen to pepeka sapa Allah ngejarno sapa Allah bi terhadap ingsun godan besok nek wis dina kiamat dunahum ora mepeka marang para rusul. Aku do kono gek di ora diperhatekno Allah mongko liyane aku wis do diperhatekno. Cetakan sing anyar iki godan niku mestine dalem melu ngarep alife melu dal sing ngarep dale melu sing mburi diajokno mengarep le sing ngetik ya ora iso maca re kata sing ngoten niku. Mergo wis do berhasil aku isin kone aku dak diloroi Allah. Allah orang legewa aku rasul-rasul wis do dimulyakno. Wa ma min syai'in padal Aisyah wa ma min syai'in orano te swiji-wiji ahabba kang luweh disenengi ilayya marang ingsun minal luhuki ngungkuli bisa kepethuk nyusul bi ikhwani kelawan kanca-kancaku wa akhilla ilan pira-pira kekasihku. Padal Aisyah kanggone aku wis gak enek perkara sing tak senengi
ngungkuli aku bisa kepethuk para rusul-rusul sing dhisik-dhisik para kekasih. Badane Kanjeng Nabi dawuh tirik-tirik semonten qalat ngendika sapa Siti Aisyah. Fama aqama mongko mboten yuswa sapa Kanjeng Nabi ba'du sawise ngendikan niku illa syahrun kejaba sesasi. Ba'du dawuh niku gang sesasi sedo. Hatta tuwfiya saengga sedo sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waruya semanten rumiyin wallahu a'lam. Masyaallah. Maulaya sal wa sallim da iman abada ala habibi khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul lihaulim minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil mustofa balir maqashidana waghfir lana ma madha ya wa si'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallim. Allimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan shalihan taqabbala. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Iftah lana bab al-futuh ya Allah, iftah lana bab al-ridha wal-rahmah. Wallahu yu'tina uluman nafi'ah. Ighfir lana wakhtim bihusnil khadimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.